Nggih, ngoten mawon. Mungkin kapan-kapan disambung malih tentang pertemuan berikutnya. Ngoten menawi wonten hal-hal ingkang dipuntanggetaken nyemangaken. Monggo diunjuk riyen, Pak. Nggih. Monggo menawi wonten menawi mboten wonten mantu mudan ya. Nggih. Oh nggih. Sing banter. Sing banter, mboten krungu. Sampai maju, betul jelas. Nggih. Penting nggih, penting. Nggih, betul jelas. Nggih. Amal nang kene? Nang kene tiyang saumpami janda pun sepuh. Nggih, nggih. Matur-matur ngantos sepine tiyang. Nggih. Oh, nggih. Matur-matur niku duka. Matur-matur tiyang ini kok cerita-cerita. Oh, nggih tangi. Nggih. Kula niku lasaken nggih. Nggih. Nggih, nggih. Soale kagajang pira. Nggih. Pun para rawuh sedaya, ya apa sedekah nanggone wong gak duwe. Misale kan jane kata bagi tiap dusun niku kawadah akeh wong sing wis sepuh-sepuh ngoten nggih. Orang yang sudah tua-tua iki ya kadang duwe anak. Anak sing anake iku kadang ya berbakti. Tapi ya pirang-pirang wong sepuh-sepuh iku gak anake gak ngreken. Sampeyan mau real mau membuktikan akan menemukan fakta-fakta seperti itu, Pak. Nah, tapi kadang ya gak kena disalahno. Kadang mboten kena disalah. Kadang-kadang enek wong tua iku anjen biyen gak ngreken nanggone anak. Kadang ngoten nggih. Nggih kadang. Dadi enek ngoten niku nggih. Kira-kira tiap dusun mesti enek lampu. Katakanlah sing tua umure sampai 80, 90 dilalai anake yo gak duwe-duwe. Yo gak mengenyam pendidikan. Yo enek lek gelem ngaji akhirnya duwe rasa welas asih, tapi enek sing ngebarno nanggone wong tuan. Kadang loro ae sing mikirno tangga. Ya, paling moro-moro mati wis ngono tok pas wayahe beras akeh moro. Ya. Itu lazim, Pak. Lazim ku yo mesti enek. Lah sang iki pertanyaane ngeten. Enten tiyang sedako golek sepi. Hanyane sing sae niku intub dus sedaqat fani imai. Wa in tuha wa tukhfuha fa huwa khairul lakum. Sedekah yang bermakna zakat, Pak. Lek zakat niku sing apik diibda, Pak. Diketokno malahan. Ya diketokno. Tentu ambek noto atine lho, Pak. Ambek noto atine bukan karena riya, aku zakat tak ketokno antene perintahe Al-Qur'an, lek zakat dikongkon ngetokno. Saking angeli golek keteladanan zakat, Pak. Saking angeli golek keteladanan zakat. Cara Indonesia ini podo zakat kabeh, Pak. Luar biasa, Pak. Luar biasa. Lah, lek zakat sunai diketokno. Lek kiai kula,
teng Lerboyo leren almarhum Bayi Habibullah Zaini sawae wombo Pak. Ya, karena kakaknya meninggal lebih dulu, saat terusipun dereng nikah, saat terusipun wombo. Ya, niku lek anu nggih gua mobil pickup mboten nggih. Beras wis ditoto kangkang nyupiri terus moro nang omahe diterno dewi. Saat terus e. Ha iku lek zakat. Tapi lek sedekah sunnah. Ha niki wae pertanyaan e sedekah sunnah. Sedekah sunnah iku as-sadaqatu sirri tudfi'u ghadabar rabbi. Sedekah sirri sampean sedekah gak enek wong sing eruh itu akan meredam kemarahane Gusti Allah. Lah mudah-mudahan Pak. Jadi sing saya saja ini sedekah niku sirri. Sing apik niku sirri, gak ruh Pak. Tapi lek zakat sing apik tentu dengan mengukur atine gak ada rasa riya, sing apik diketokno nderek dawuhe Al-Qur'an intub dus sodakot, sodakot bermakna zakat. Kok lek zakat iku kok ibda, kok ketokno fani imahi mongko saapi-api zakat iku diketokno dalam rangka apa proses keteladanan. Lek ngoten. Tapi lek sodakot liyane sing apik niku sirri. Ngoten nggih. Dadi yang terbaik anjane sodakot sirri nggih. Apa ngoten? Sampun nggih monggo linten nipun. Terus banget jelas gue ya. Ya langsung banter. Tak jelas tak bengok aja sing banter. Nggih. Ah, nggih. Saged. Para rawuh sedaya. Nah, saiki lek ditingkatno Pak iki. Jadi lek guru kula ndhawuhaken ngenten. Nah, pancen guru kula niku duduk wong Jawa Timur, Pak. Enten sing anu Jawa Tengah. Ngene ya. Nandur guwong. Nandur kanggo wong. Nandur kanggo wong. Oh, wong iku sing sering, Pak, egois, Pak. Egois iku sing ngewake iku nandur digawe awake dhewe. Lek dijupuk wong muring pun nandur gawe awake dhewe. Sing ngene lho, sing ngomongake iku mikir nandur gawe awake dhewe. Ternyata teko wong kuno-kuno riyin mboten, Pak. Ya nandur kanggo awake dhewe iya, Pak. Iya, tetep, nggih to? Duwe sawah ditanduri. Nggih, tetep. Nandur sawah ditanduri, duwe kacang dipangan. Misalnya ngoten nggih, saterusipun. Tapi mereka juga menanam enek konsep nandur guwong. Nandur kanggo wong liya. Wis sepuh lho nandur wit klopo, Pak. Nah, coba nggih. Nggih, lek cara wong saiki goblok-goblok ngono mboten. Nggih. Wis sepuh nandur wit karet ngenteni petang tahun apa 5 tahun misalnya ngoten nggih. Mboten, Pak. Wong sepuh kok wis nandur apa? Pencit. Apa sing dipikir? Nderek hadise Kanjeng Nabi, Pak. Sapa wonge nandur man ghorosa. Lek ghorosa itu nanam pohon sing gedhi, Pak. Tapi lek zaroa tanduran gogo niku sing cilik-cilik zaroa. Man ghorosa syajaron. Sapa wonge nandur napa, Pak? Pohon kok pohon iku kok dipangan manuk dipangan wong liya bahkan nggih dipangan wong liya dicolong wong misalnya ngoten fa huwa sadaqatun lahu itu menjadi sedekah untuk dirinya jane dipangan tikus niku ya sedekah Pak ngono cek rodok ayam ngono lah artine ya cuma kudu digoleki apa sebabe
apa sebabe? Lek sebab-sebab zahir wis digali, sebab batine kan. Wajan saiki golek wong zakat yo angel. Wis kula mboten nerang nglarani wong, Mas. Cek muka sabah dhewe. Pun wonten mawon intine ngoten. Nandur gawa. Dadi wong kuna-kuna sregep bak ngene niku nggih. Goblok, Mbah, sampean wis tuwek kok nandur ngono. Saking pinteri mangi. Bahkan wong-wong ngene niku kathah galengan-galengan mek modal. Sampean iki belajar ikhlasi ati, Pak. Nggih. Misale nandur teng dalan, mboten apa-apa. Dalan sing memang diizini karo desa lho. Sampeyan lek kober nggih. Duwe wene udan-udan, duwe wene kacang, duwe wene apa-apa lombok ngoten nggih. Paling tuku bibit situk pira? Pira lek biasa lek? 500 ya. Kita duwe dhuwit 10.000 lah, 5 oleh 20 utawa 50 lah, 100 bibit. Tapi wis oleh izin karo lingkungan lho nggih, iki oleh ditanduri misalnya. Lombok wis. Lah apa kon nandur? Gawe sapa ae pek-peken. Ngono lho ya. Nah, lho sampean ngeten iku berarti luar biasa. Luar biasa. Jadi ya enek sing nandur gawe awake dhewe, enek nandur gawe wong. Sapa ae sing jupuk niku dadi sedekah kagem jenengan. Apa ae apa maneh lek pohon sing besar, Pak, sampai wonge wis mati ratusan tahun misalnya pohone gedhe tetep oleh kiriman ganjar ganjaran. Niku jenenge nandur guwong. Cuma iki wis gak patek kelaku, wong luwe mikir awake dhewe, cuma wong kuna-kuna riyen memang seperti itu. Kita kalah, Pak, soal amal mereka lebih mementingkan sedekah jariah. Jane idza mata ibnu Adam ing koto amalu ilamin salasin. Niku pas ditakoni Kanjeng Nabi jawabe telu, Pak. Uang iku lek jawab kan sesuai pertanyaan. Ora amal sing terus mengalir iku mek telu tok mboten, Pak. Ketika digabungkan seluruh hadis, Pak, jumlah niku enak 11, Pak. Sehingga iku kan nggih sedaqatin jariyah, ilmu yang bermanfaat, waladin sholihin yatullah. Banyak redaksi yang lain, orang yang menggali parit. Selama galian paritnya iki terus bermanfaat untuk orang lain, masih wonge mati dadi sedako. Orang menanam pohon, walaupun wonge wis mati, pohone berbuah dimakan oleh orang lain, bahkan dimakan oleh burung, itu juga menjadi sedako. Sak terusé sampai enek 11 pagi. Ah, ngoten. Dadi Kanjeng Nabi ingin jawab sesuai pertanyaan saat itu. Gak mungkin enek pertanyaan misalnya nerang no manten terus waktu ini mepet keberkahan ini manten namun ngenten kali saja ini ya wakil pakai karena waktu ini sempit ya luru aja ini loh maksudnya kan ngoten ya. Jadi ngomong itu kudu sesuai dengan keadaan ngoten pakai karena keadaan ini hutan ya sama hutan maksudnya sabun tuh ngepon terakhir ini ibadah sholat dalam keadaan itu pikiran jadi kesucian. Yeah. Tapi yang baik itu prinsip pokok yang kue khas temen ibadah di mana yang bisa Allah. Nah, ini kan dengan kali itu kali kan dibun terakhir menang sholat itu kan dibun terima kakane kan suci makanya terus kembali ikhlas. Wis tetep loro iki. Ya monggo. Nggih. Thank you.
gampil jawabannya singguri ini ke. Singguri ini kok jawabannya gaten. Singguri ini. Muga-muga diterima. Ini kalau jawab buatan diterima gelo. Mergo akhirnya ngerti bang ya. Gelem ngaji. Tadi wong sing gak ciloko itu wong sing apa nih wau. Bisa jadi kalau jawab gak ditompo ya kena. Tapi mpane kok ngelak no. Sing paling penak jawabannya apa? Muga-muga diterima. Oke, okay. Nah, saya terakhir pun oke, okay. Saya terakhir. Mereka lihat di dinasti ya, pun ngeten. Pun terus sing awal wau pakai. Tadi keabsani amal, niku pancen. Ya kudu memenuhi sholat, ya kudu netepi syarat rukuni sholat. Eh, selain netepi syarat rukuni sholat, iku kangge sae mawon pak. Soal untuk ditomboni nanggone Gusti Allah. Kudu ikhlas kerana Gusti Gusti Allah. Lah niki kedadi pun gabung-gabungaken. Lek wonge anjane gak ngerti, Pak, kari ndelok wong bodho niku enek loro, Pak. Enek bodho sing disepuro. Jenenge jahil makzur disepuro. Dadi kok di ngapura karo enek sing bodho sing gak disepuro. Bodho sing disepuro niku ngeten. Misale gak ngerti enek wong salat sikile kena najis. Wis dalam keyakinane sah, Pak. Iku iso disepuro. Nomor 1, kalau dia kurbu ahdihi minal Islam. Cek kait mlebu Islam, Pak. Wis babah. Kalau dikaya angel ngeten iki nggih. Masuk Islame dhuhur terus langsung dijak salat. Ya apa salate? Wis pokok elok aku nggo. Engko aku ndingkluk ya kon ndingkluk anu engko aku ngene ya dilele imam njejek teke elok njejek nggih kan ngoten mboten apa-apa jane tidak ada kesempatan untuk belum ada wong jik kait mlebu Islam waktu duhur langsung salat duhur ga iso Fatihah sak teruse nggih pun engko lek biasa wis iso Pak saiki enek jenenge napa nggih mualaf center Pak nggih. Jadi pusat penanganan orang-orang mualaf cik kait masuk Islam saat terusi apa yang perlu prioritas pertama ditangani ye. Ini gitu nu NU ya kudu ngopeni ini kok Pak jadi mualaf center harus diperhatikan le orang itu diopeni wong liyo orang itu diopeni wong liyo ye. Misalnya le mualaf di satu daerah ye. Ranting NU ngopeni bisa sholat gak? Ayo kaji tak warai kudungan jadi mualaf center Pak ye. Diharapkan ada terbentuk seperti itu. Di sepuro Pak, lek jikahit melebu Islam. Melebune jam rolas langsung dijak sholat. Ya, piye pahami. Wes pokoknya elok aku lah. Aku ngangkat tangan, ningkluk, dangak, miring, karena ada wansa. Terus mari ngono wajib belajar Pak. Fokus gitu. Nomor loro bodho sing di sepuro. Baidan anil ulama. Jauh teko ulama. Jadi masuk Islami wis lawi tau. Tapi nuk Papua suku terdalam. Metu golek wong mulang salat kangelan. Saat niku enek khabaib sing iso masuk nuk kono kula mboten ngerti. Dulu kan Habib Mundir Al-Musawa jamaah kan kata bae. Itu masuk di suku tertentu itu nggih. Cik nerangno ngene. Salat iku diwarana cik telu, Pak. Sing abot-abot durung. Dur, asar, maghrib. Nah, kono lek subuh ngantuk turune ngorok mari mangan warek, bakar riwak dibakar ya. Jik saat itu jik isone komunikasine iso, nggih ngomongi iso, tur wonge percaya. Lek gak iso retorikane kono dipanah mati, Pak. Racune ngono ya suku pedalaman. Kono malah dikuasai karo napa, Pak? Tapi sekarang sudah hampir lebih 50, Pak. Islam lek mau di statistik lebih dari 50% Papua. Karena barokah elok Indonesia, Pak. Karena lek elok Indonesia tiap kabupaten kudu enek madrasah sana. Harus itu. Tiap kabupaten itu tugasnya dan dianggarkan dari Kementerian Agama, Pak. Kudu ditekno. Kudu enek MTS negeri, kudu ada alia negeri. Satu provinsi kudu enek UIN. Harus itu. Otomatis berarti wong Jawa kudu rono, Pak. Tawari gini konco-konco, ayo sing rono langsung diangkat negeri, bosan lah negeri konco kulo kuwada pak,
Kak patah iso wis magri. Kok 5 tahun kan balik nang Jombang nah. Kok cepet kok? Iya, balik nang dah. Mari teko alas balik nang. Nggih, Pak. Lah krono elok Indonesia, Pak, maka harus ada KUA, gitu. Lek wong Islam kok harusnya dia no KUA lho, Pak. KUA berarti kudu enek kepala KUA, enek naib, enek anu, enek bagian administrasi mesti wong Islam, Pak. Jadi lek mau jujur dihitung lebih 50%. Tapi lek diomong lalu menang Islam iso diobong, Mas. Barno ae. Statistike wong marani pedalaman kan berat juga kan ya. Bukan ngoten. Jadi kesimpulane isone mek telu, Pak. Lah mubalek-mubalek yang lain masuk tidak bisa, Pak. Dicurigai dianu apa mana mubalek-mubalek sing garis keras titik-titik ngapirno. Ya sampai saiki salate suku itu tetap telu, Pak. Mergo gak enak sing iso. Iku jenenge baidan anil ulama. Wong liyane gak iso basane ya gak ngerti, anune ya gak ngerti. Ya muga-muga disepuro ngoten mawon ya. Kecuali enak sing iso masuk lagi, Pak. Ajane atau gak mungkin utawa iso disepuro masalah-masalah yang sulit dalam urusan agama. Nah, sing gak umume wong awam gak ngerti niku nggih disepuro. Lah untuk kasus-kasus yang mudah niki mboten disepuro. Artinya uang iku diwajibno golek ilmu. Paling gak sing wajib iku ya ngelmoni wudu, istinja lho Pak nggih. Sing kewajiban kita nggih ya apa carane cewek ngising, nggih penggunaan cekak najis, mari ngono napa? Wudu, mandi besar, sholat, nutup aurat sak terusé gitu. Nah, belajar ikhlas wis cukup sajane ya. Golek wayahe wajib zakat ya belajar ilmune zakat, wayahe poso ya belajar ilmune poso, wayahe kaji ya belajar ilmune kaji. Sampeyan saiki lek gak wayahe kaji, belajar ilmune kaji, mek ilmu pengetahuan, Pak. Wong saiki daftar saiki 32 tahun, Pak. Mulai ndang daftar maksudnya lagi. Saat ini urutannya sudah 32 tahun. Nggih. Tapi ya daftar rai seumpama nang tengah-tengah mati ya awake dhewe wis gugur kewajibane ngoten lho ya. 32 tahun. Saya dikaji anak usia durung balik oleh didaftarno apa ora. Mergo umur 7 tahun didaftarno kajine ya pangga umur 40, Pak. Nggih to? Pangga umur 40. Nang budal cak dul iki ya. Arek umur 7 tahun lho, Pak. Iki lagi dikaji to nggih. Diusulno anak-anak sing durung balik kok didaftarno, Pak. Sampai guru, utawa gurung lahir lah, umur setahun didaftarno. Berarti usia 32, Pak. Lahir didaftarno umur 32. Lek Mbah Joyo 50 berarti umur 82, Pak, budalmu. Tapi gak apa-apa wis daftar ae, Pak. Sapa ngerti kok oleh bonus ya. Ya ngaten kesimpulane ngaten. Wis niku wae sing kari mudah-mudahan diterima. Ya ngaten Gusti Allah niku walaba waridwanu minallahi akbar. Diridoni Gusti Allah tok witik mau lho nilaine mengalahkan apapun. Padha karo niku wau napa wanita sing nglakoni dosa gedhe terus duwe welas asih karo kere terus diridoni Gusti Allah langsung kabeh dosane di ngapura. Kita tidak tahu mana amal kita yang diterima, mana yang tidak diterima. Ada yang ngomong amal kulo diterima. Berarti kan ujub Bapak dhewe. Dan jawabane ya Bapak, mudah-mudahan diterima. Wis ngoten mau. Nggih terakhir nggih. Niki terakhir temenan nggih. Lek wongi Pak nggih. Ketika wongi niku napa ikhlas oleh nyumbang niku ikhlas, ngoten nggih. Gak ngerti lek ate diumum-umum wong desa kan mboten ngerti apa. Cuma panitiane utawa ditempel lo dalam rangka apa, Pak? Dalam rangka pertanggungjawaban mboten napa-napa. Ah cuma engko dibalik nang atine dhewe, kuwabe saiki lembaga kan ngoten, Pak. Memang lembaga amil zakat. Amil zakat saterusé nggih. Itu wajib mereka Indonesia ini kan tumpul lah nggih. Sing dadi badan amil zakat wajib melaporkan. Wajib melaporkan sebagai pertanggungjawaban publik. Ya sebagai pertanggungjawaban publik. Tapi apa? Tapi gak enek apa?
Tapi gak iso anu tumpulin niku anu Pak, gak enek sanksine. Wong gak zakat gak enek sanksine. Tapi sing ngelola zakat wajib lah lapor. Itu jenenge undang-undang yang mandul. Lah ngono ta, mboten berimbang to. Ah misale ngoten. Tapi sing ngelola zakat wajib lapor. Lah sing penting nalikane zakat iku ikhlas, sedekah niku ikhlas. Terus akhirnya enek pengumuman itu sebagai pertanggungjawaban publik. Lek ajen mboten ngoten, Pak. Zakat sedekah itu luar biasa, Pak. Apa maneh nang Jakarta nggih? Wong kadung islami muntuk-muntuk sawenang wong esuk-esuke basa dipul danane karo garis kanan gawe dana dimu. Digawe danai nang Syria. Nggih, lek hati-hati. Mulai lebokno lek wong ene ya lebokno nang gone bas apa? Napa Lazis, Lazisno. Ya apa Bakhtiar Nasir nih kok ya? Memang didanai untuk nang Syria, Pak. Ada transferan ke sana, ngerti lho. Mendanai pemberontakan yang ada di sana, ngerti lho. Mulai akhirnya pengelola zakat memang wajib untuk pertanggungjawaban publik laporane kudu ane. Tapi lek elek wong gak zakat, memang durung iso ngekei sanksi. Lek mau ngomong enak-enak, wong sing ngono gak disanksi. Aku sing ngelola wajib lapor. Iya, karena banyak penyelewengan, Pak. Jadi nah itu yang memungkinkan ngoten. Ya kesimpulannya ngoten. Beli balekno nang gone awake dhewe, Pak. Lek anceni oleh zak, oleh sedekah krana kepengin dilapurno. Berarti jenenge napa niku, Pak? Pamer wong. Tapi lek nalikane sedekah wis iki cak sedekahku, gak ada niat apa-apa, ikhlas kok dilalek lho. Aku dilapurno to. Wis wong iki. Niki mboten krana pamer, kula ngerti jenengan ikhlas, tapi aja tanggung jawab pula sebagai pengelola dana publik wajib untuk melaporkan kepada publik untuk menghindari penyelewengan penyelewengan. Lha Pak nggih, mergo niku lek kumpul ya akeh Pak. Lek kumpul niku akeh nggih. Dadi ngeten niku kuwatah sanget nggih, kathah sanget. Nggih ngoten, wonten kesalane nyuwun pangapunten. Allahumma minkum ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kula amin. Mangkaten pangasil ingkang sampun disampaikan kesoleh. Mugi-mugi dados tambah pun ilmu, tambah pun pengetahuan dumateng kula lan sedaya. Allahumma amin. Salajengipun pengumuman ngingi kegiatan selesaian pada dateng yang sama mangke balik-balik dan kene desa Tebel dan kene Masjid Al-Latif Dusun Kupang nggih terus nggih dan Masjid Al-Latif Dusun Kupang pengumuman ini sekaligus undangan beberapa tahun dumateng Kulon Mustoyo kangge konco-konco sing dereng rawuh yang dalam menikah mampu disajangi pilih penguasa pada datang mangkin tengani Dusun Kupang Masjid Al-Latif. Yang terakhir menutup utawi doa mangke kula pasrahkan datang Bapak Tahmir Masjid apa si Zainuri kangge kula awan ing akhir enten kulenta kelenten kula matur kula nyuwun ngagungi pangapunten sak kedherepun kula akhir ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge apa ya nene monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad shalatan tunjina biha min